mang ini lo man. Oke Pak Roto. Lah yang ngono kae. Marem. Ini iki, Mbak. Ade matur, Mas. Nah, ini iki lho. Ya aja orang dem nat rugi. Patang dem iki. Lah ngono lho. Patang dem. Nah. Patang kan. Iki banyu kok ora, Mas. Kok ora ketemu. Nilines marem genah. Piye? Heeh. Piye no? Muna rata tani grup oke nendang. Iki lorongane iki 80 lebih satu air. Wes. Tangane ngene Nut. Nom man. Wes nyekel ae ya. Penguburan rata tani, Jos. Penguburan rata tani, Jos. Ae tak temen yo. Pe rasa kulan di tangane ngene kabeh. Man. Ngene kabeh tangan jejer. Ngene lho. Munya grup oke, rata tari grup oke lho. No. Tari grup oke. Tari grup oke. Nah, ngono kompak ngono lho. Wes to. Wes ya. Yeah.